Sugeng dalu Shalom. Kula Kukuh Purwidiyanto badhe maosaken renungan sadar Selasa 28 Oktober 2020. Ingkang kapethik saking Kitab Daniel gangsal ayatipun 1 dumugi 12, Jabur Mazmur 8 ayatipun 8 dumugi 12, setunggal Petrus gangsal ayatipun 1 dumugi 11. Ingkang irah-irahanipun nengenaken kersaning Allah. Setunggal Petrus gangsal ayatipun 6 ingkang mekaten waosipun. Kang iku padha mendhaka ing sakngisore astane Gusti Allah kang kuwat, supaya kowe padha linuhurake ing mangsa kang wis katemtokake. Para sederek, merga bijine elek, tresna kudu remedi. Nalika kancane dolanan ning lapangan lan jajan ning kantin, dheweke nggarap ulangan ning ruang guru. Nadyan diguyu kanca-kancane, tresna ora kekeguh. Kabeh pitakonan bisa diwangsuli, ceples kaya sing disinaoni ndek bengi. Tekate pancen ngupaya biji apik ora mung supaya rapote apik utawa diajeni kanca-kancane, nanging supaya bisa nggawe bombonge wong tuane lan uga mujudake pamratobat marang Allah, merga ora bangun turut marang welinge wong tuwa bab sinau sing temen. Dateng para pinisepuh, Rasul Petrus ngemutaken supados sami nindakaken peladosan minangka pangening pasamuan kanthi cara ingkang jumbuh kalian kersaning Allah. Inggih menika boten kanthi kapeksa lan boten awit ngudi kauntungan pribadi, nanging kanthi legawaning ati lan kalawan lelati. Tumindak ingkang mekaten nebihaken para pinisepuh saking lampah badhe nguwasani pasamuan. Awit estunipun para pinisepuh menika kedah dados patuladan ingkang prayogi. Sadangu sami sumuyut ngasuraken diri wonten pangreh lan panuntuning Allah. Pasamuan badhe manggihaken pitulungan lan kapingahan ing gesang. Rasul Petrus ugi ngemutaken supados ngadepi perkawis lan nyanggi momotaning gesang. Pasamuan sampun ngantos ajrih lan sumelang, nanging kaatak supados tansah waspada dhateng iblis ingkang kliteran ngudi lenaning pasamuan lan pasrah dhateng Gusti Allah ingkang nyampurnakaken, neguhaken, nyantosaken lan ngekahaken saksampunipun pasamuan nyanggi panandhang. Pancen nalika kareh dening pepinginaning pribadi, manungsa gampil kapilut nguja hawa nepsu lan dawa ing dosa. Inggih menika lampah gesang ingkang nglawan kersaning Allah. Dene dosa kejawi ndatengaken paukuman saking Gusti Allah, ugi ngrisak sesambetan kalian sesami. Mila supados gesanging umat dadosaken keparenging Allah lan ndatengaken berkah. Sumangga bangun gesang ingkang andhap asor wonten ngarsaning Allah, ingkang kawujudaken kanthi ngiwakaken pepinginaning pribadi lan nengenaken kersaning Allah.